Ten peye Pak. Lah ngopo? Lah Pak Seno kan lemungal sinden ken berkembang. Ngaten to. Lah kula nggih mengembangkan diri ya apa lah apa ngono dadi artis bintang apa ngono dijajal ngono lho. Dadi artis bintang apa? Iklan. Wah. Obat tumo. Wingi wis tak omongke. Sampo to? Obat tumo. Sampo. Iya, ya wis. Obat mumet. Nendase mumet kae nganggo obat kuwi ngono kuwi ceritane. Ya wi mergo dhewe kok, Pak. Mergo ndas-ndasan kuwi terus aku dari kon iklan ndas-ndasan. Aja sok muni ndas-ndasan to. Ndas ki basa kasar. Nggih, mboten pareng, tapi mergo niku di dusun dene Sempo nimpal iku lho kalian panjenenganipun Ki Seno Nugroho ingkang minulya jagat. Kok kaya wong pekok to, Sah? Konak lho jarine. Ngene, sik tak ajari ngene. Nuwun sewu, pedhot sik. Basa Jawa ki patah-patah, aja kula mboten ingkang matur mboten. Selalali aku ngampet ya, Pak. Ngampet. Engko ndak selak lali, kosakatane selak lali. Ya kudune diapalke kaya. Oh, alon-alon. Heeh. Piye carane? Ya. Nggih, nyuwun pangapunten dereng hafal nggih Pak Bupati, Wakil Bupati. Sakedhok-kadhokipun mengke kula ngapalke. Sik apa piye? Sakedhok-kadhokipun mengke kula Sagadhok-gadhokipun. Sakedhok-kadhokipun. Sing arep gedhok-gedhoke sapa? Gedhok-gedhok. Sak gadhok-gadhokipun kok sak gedhok-gedhokipun. Sakedhok-kadhokipun mengke kula latin meleh nggih. Lah apa-apa. Ya. Arang sing jeneng seni yo akeh banget kok ya, Sa. Lah nggih. Tembang kuwi nganti pira? Karyane matur sembah nuwun ya kagem para mbak-mbak sing wis mbuka suasana ana ing limbukan iki ya no ya sowan menyang endi mak sowan menyang Merti Desa Kelurahan Pojok Sari Kecamatan Ambarawa Kabupaten Semarang ya ana ing RW 05 Rejosari no matur sembah nuwun dene padha kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya, jancane ya wis ancang-ancang taun dek kepungkur ning awake dhewe ora duwe wektu. Ya, kejaba saka kuwi ya isih ana kekurangan. Ya, ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun. Iki wis sisa sowan ana ing papan kene. Ya, awake dhewe ora ana atur iki wajib diaturake ngersaning dat kang werweng dat. Muga-muga Merti Desa ning RW 5 Pojok Sari Ambarawa iki ya bisa tinampa dening ngesaning dat kang werweng dat apa ingin dicangka dening para masyarakat bisa kaleksanan sing digayuh bisa dilurusake dening panguwasaning Hyang Maha Tunggal yana amin pinanggih ayem tentrem rukun macinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan manunggal bangun Desa Pojok Sari Ambarawa kene no ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan para bapak-bapak panitia percaya karo awake dhewe ya sak kamat-kamat kok dilalah iki mau miturut kabar sing tak tampa ya utawa sing wis kelakon nalika rawuh keneng sudunge awake dhewe nyuwun lakon Semar Bangun Kayangan ning gandeng eneng Mbregas wingi wis dilakokake terus iki ganti lakon sing urung ana seminggu tak gawe iki wis akeh sing padha nyuwun Bagong Bangun Desa. Jane ya ora ana kuwi jane. Iya.
mergo tak gawe dadi ana. Ya syukur mak. Ya mula lakon-lakon ki tak cateti kok ana. Ya. Karya-karyaku ki tak catet Bagong gugat, Bagong takon bapa. Ya, Semar bangun SPBU. Ya. Ana kuwi pokoke engko terus kesokan bensin terus kobong terus bubar. Heeh. Ya ora apa-apa ya mak iya. Pokoke anggere ana sing nyuwun awak dhewe nyaguhi. Lah kuwi dadi pamecut tumraping awake dhewe kudu iso gawe, kudu iso yasa. Monggo pendak-pendak nek gawe aku ya wis nang ngisor blencong ngene iki tak jejerke. Dek emben nek ora kleru urung ana 2 minggu aku gawe Bagong bangun desa ya ora tak pikir saka ngisor munggah terus tak jejerke nggone Bagong terus rancak tekan Padang ya dilalah kok akeh sing seneng akeh sing tresna terus akeh sing nyuwun ya wis syukur dienggo kasanah lakon tumraping pewayangan ya nak ya gandeng kene akeh para pepundhen dalang kula nyuwun pangapura nek lakon iki sajake ora ketemu nalar utawa kurang pas. Mengko suwe-suwe bakal saya kepenak ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya mak iya. Ki akeh sing padha rawuh. Iya, dasare pinggir dalan gedhe. Ya. Ya iki sing jenenge wayang kolaborasi ro trek gandengan ki ya iki. Iya, mergane engko dilongkas ana ru. Iya, iki wae mesa. Kadangkala ana sing mangan dalan, panggunge mangan dalan separo, mongko dalane dalan provinsi ora iso ditutup. Ya, wah ramene ora jamak. Nganti kadangkala sok nyemelangi. Ya, matur sembah nuwun. Pokoke monggo dipun upakara bab kerukunan, katentreman lan kamanunggalan menapa kemawon kedah dipun upakara mergi tumrap kula kanthi kerukunan menika ingkang ngawrat dados enteng, ingkang abot dados enteng, ingkang ngawrat dados gampil dipun junjung ingkang angel badhe gampil dipun petang menika tumrap kula ngaten ya nek siji-siji le mikir ora bakal kelakon nek bareng-bareng le mikir bakal kelakon ya nggawa komplit saka omahe awake dhewe gamelan wayang sound system pengrawit warga laras presiden ya presiden kok nganti 10 ki lho ya ya ora apa-apa ngaturke karo para lenggah. Dasare kene papan lenggahe ya biyen tau ana tepungane bapakku sing akrab ya kuwi Pak Japar. Oh iya. Lenggahe nang kene. Anake sing nang Jakarta ya dadi kancaku SMKI. Oh Mas Dwi. Oh iya. Dwi Nduwer. Heeh. Kok Dwi Nduwer? Pertumbuhane gigi terlalu panjang no. Iya. Ya ora apa-apa ya Mak. Saiki nek aku pas ning Jakarta mesti methuke, mesti ngetutke mula bengi iki ra iso cuti ming limau WA karo aku. Selamat bertugas tak pantau saka Jakarta lumantar streaming. Ya ora apa-apa ya Mak. Iya. Ngaturake panuwun karo Bapak Bupati Semarang, bakal wakil bupati lan sedaya kemawon saking pemerintahan ingkang sampun kepangrawuh. Ya. Mugi-mugi sageta dados lejar penggalihipun no? Ya pancen ya ngono. Karo diwaca nawala sing pirang-pirang ya saka sapa iki malah maringi sandangan bathik ya matur sembah nuwun. Ya iya ana sing maringi mau tulung bro. Iki nek ora tak aturke engko ndak gelo sing peparing karo awake dhewe ya mergane iki saka penggemar sing duwe cacat ya Wilujeng dalu kula kaparingan asma Jati saking Galeri Seni Jati Art salah setunggal vanipun Bucangik wonten medal menika kula ngaturaken lukisan saking kula ugi rencang-rencang paguyuban penyandang disabilitas penyandang cacat ingkang dipun asuh kalian Bapak Insinyur Ari Prabono Bapak Kecuk mugi katampi lukisan menika matur sembah nuwun gending karahinan. Oh iya saka Galeri Seni Lukis Bakar Lemah Ireng Bawen. Oh iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iki nok. Lah wah luar biasa ya. Apik ya Mak. Kok kaya udu raiku ya. Raimu ngono kok. Kaya ya ning pas kok nok. Iya, ya mung untune. Heeh. Ya ora apa-apa arang lukisan ki ora bakal iso padha tak pajang nok. Matur nuwun kagem para kencang-kencang paguyuban penyandang disabilitas penyandang cacat ingkang sampun paring
kenang-kenangan dhateng kula kados mekaten menika. Sembah nuwun, sembah nuwun. Ya. Matur suwun ugi ingkang pa sami rawuh nok iki akeh banget sing saka Njaban Rangkah. Ya. Saka Muntilan, ya, saka Magelang padha rawuh mrene, saka Temanggung, saka Gogek, Kopeng kono ya do rawuh mrene. Ya, matur sembah nuwun. Mergo tresnane karo awake dhewe. Wingi ya bar sowan mrono saiki padha diluruk tekan kene no. Ya. Matur suwun ya, Mak. Iya. Menika ugi saking Bapak Yohanes Wiratmoko. Waduh. The Seven Stone. Batu Alam Padangsari Banyumanik Semarang. Nyuwun tembang Grajakan Banyuwangi ingkang negara Mbak Ayu menapa? Nggih, Mbak Ayu katur rencang-rencang BBKS Semarang Raya. Matur sembah nuwun. Iki mau nyuwun karahinan. Oh iya. Diaturake ya, Mak. Iya. Karo iki uga ana sing nyuwun lumantar nawala uga. Ya. Sugeng dalu nyuwun tembang Lamis. Aja Lamis pom Lamis. Sing nembang sinden paling gregetke nika Mbak Elisa. Oh iya. Saking fan berat bucange nanging super berat kagem Elisa. Wah ya. Pak Joko RS Paru Solo 3 jimat sekedhik kagem Mbak Elisa jenengan boten sah. Oh nggih. Nya. Ya aja ngono kok ya. Lho aku nyatane tak uncalke iki men padha prisa kok no. Ya. Aku wis diparingi panitia akeh kok. Iya. Matur sembah nuwun tanpa upama. Terus iki ya ana sing lumantar apa jenenge iki WA no? Ya. Sapa sing lumantar WA? Sik tak deloke ora sak kesusu ngono. Alon-alon ya. Ana sing nyuwun langgam rengu. Oh ya. Saking Hongkong. Oh ya. Sing nyekar Mbak Agnes utawi Mbak Tiwi. Oh ya. Menika sampun dipun transfer ya. Saking Hongkong senilai piro iki? 3 juta. Aja engko tuna sing nampa transferan. 300.000 ya. Eneng rekeninge Mas Indra Andi Sanjaya sing ngasta utawa sing ngurusi bab streaming. Oh ya. Matur suwun. 300 apa 3 juta? 300. Iya. Matur suwun, Mak. Ayo alon-alon diaturake. Ya, ngaturi sapa sik? Ya gandeng sing disuwun bintange Mbak Elisa ya, Mbak Elisa jumeneng sik. Ya, monggo Mbak Elisa. Elisa Orkarus Alaso. Iya. Ndang. Matur suwun iki kepareng rawuh. Iya, biasane sok ana alasan werna-werna ning iki gelem rawuh. Iya. Alasan apa to, Pak? Ah wingi nek wingenane sadurunge bengi kae ya jane dikersake sing di omah kuwi ya pas izin. Aku ya terpaksa supaya ora kokean omongan. Elisa pun ndi, Pak? Elisa ndilalah kok drop. Aku ngono. Kaya dimugake lara lho, Pak. Lah terus piye lek Kan alasan? boten. Nek aku alasan kowe piye liyane mesti dadi duka. Iya. Boten peye, Pak. Lah ngopo? Lah Pak Seno kan lemungal sinden ken berkembang, ngaten to. Lah kula nggih mengembangkan diri ya apa lah apa ngono dadi artis bintang apa ngono dijajal ngono lho. Dadi artis bintang apa? Iklan. Wah. Obat tumo. Wingi wis tak omongke. Sampo to? Obat tumo. Sampo. Iya, ya wis. Obat mumet. Nendase mumat kae nganggo obat kuwi ngono kuwi ceritane. Ya wi mergo dhewe kok, Pak. Mergo ndas-ndasan kuwi terus aku dari kon iklan ndas-ndasan. Aja sok muni ndas-ndasan to. Ndas ki basa kasar. Nggih, mboten pareng, tapi mergo niku. Terus pada ngerti nek basa kramane ki mustaka ngaden. Saya suwe aja saya kasar ning engko ndak dikira kae ro Pak Sino ora dituturi basa. Saya alus. Terus kowe bali basa krama sing alus terus ra payu. Ha iya. Mergane wis rating pentalit meneh omonganmu dadine mah. Ya mboten napa-napa, kula mboten payu nggih pun siap kula niku kompet napa-napa nggih mboten napa-napa. Ngono lho, dadine kan kathah sinden-sinden napa berbakat niku nggih kathah. Dadosnya nggih saged nanti gantian generasi-generasi berikutnya seperti ini, Mbak Dila ini juga generasi selanjutnya sesuk kan iso meneh. Makane kowe selalu tak belajari to, Sa. Nggih.
ketika kembang itu mulai mekar itu akan indah, tapi ada saatnya dia akan layu. Betul sekali. Bersiap, ngono lho, bersiap. Oh, Dadi wong jelas. terkenal ya kena ning suatu saat akan disusul karo wong sing luwih terkenal, awak dhewe wis kudu nglenggono. Bener. Ngono Pak Seno ya ngono ya. Iya, kudu Iya, ngono. suatu saat yo bakal ngono. Padha. Ya suatu saat bakal aku ya ora payu sesuk. Ya. Nggih. Nek ana regenerasi yang lebih bagus lagi, kita harus mengalah, kita harus merasa bahwa itu Biar memang lebih semakin bagus dan semakin Lah, bagus. ngono dadi ora kok ora gelem mendak ki ora apik. Betul Iya, sekali. ngono ya, Mak. Kudu nglenggono. Ayo atur panuwun karo para bapak-bapak saka Pojok Sari Ambarawa kene. Nggih, kula ajeng atur kudu alus ra iki. Alus. Kula ajeng atur panuwun kagem bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingkang kagungan kersa wonten mriki kagungan hajat merti dusun dene sampun nimpali kula kalian panjenenganipun Siseno Nugroho ingkang minulya jagat. Kok kaya wong pekok to, Sah? Kono alus jarene. Sik, tak ajari ngene. Nuwun sewu, pedhot sik. Basa Jawa ki patah-patah, aja kula mboten ingkang matur mboten. Selalali aku ngampet ya, Pak. Ngampet. Engko ndak selalali, kosakatane selalali. Ya kudune diapalke ya. Oh, alon-alon. Heeh. Piye carane? Ya punten dalem sewu ngaturaken panuwun dene sampun kepareng nimbali kula. Upamane ngono lho iki men. Nggih. Kula menika jenenge iki mugi-mugi merti desa wonten ing Pojok Sari Ambarawa mriki saged sempulur lan tinampi ngersanipun Gusti. Menapa dipun bagejaken ngono. Pejahaken apa? Pejahaken dengkulmu Apa mau ngomong apa? Kerene. ingkang dipun kajengaken saged kasembadan ngono. Oh ya jejal meneh ya. Ya, Aduh, apa-apa wektune bismillah ya. Jawa. Heeh. Aduh. Matur nuwun teteng bapak-bapak ibu-ibu ingkang sempon ngersakaken kula sowan wonten ing Rejosari menika. Pojok Sari. Pojok Sari, Rejosari menika dene kula katimbalan kalih Paseno Nugroho mugi-mugi ingkang dados pangajeng-ajengipun pangajeng-ajeng sedaya. Pangajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng. Ora pangajeng-ajeng, pangajeng-ajeng. Panganjeng-anjeng anjing-anjingipun sedaya Heeh. anjing-anjingipun sedaya saged kasembadanipun lan saged langgeng saged sempulur lawas-lawasipun Salami-laminipun. selami-laminipun Luar biasa ya. Seneng aku nek kowe iso basa krama alus ngono ki aku seneng ora ngisin-isinke meneh pisan. Iya. nggih Ngono ya, heeh. Aku ngisin-isinke tenan biyen pertama kali ki melu nyinden aku ki disuguh anu daharan ngono ya. Langsung sedane di, "Mbak, wis dikon madang ayo." Waduh, aku ngono wis. ya biasane sing anu ki seneng Pak nek daharane entek bangane ora didumok ora dimadang ora iya. dipengan malah sedih nek Heeh. nek dipangan langsung mbok niki kula telas nggih langsung aku ngono dadi tak entekke sisan seneng sing duwe gawe Seneng. Iya. Ning ya ora sok nggarapi lho sing di omah. pripun Ha kae dek wingi kae neng anu kae. Oh suwe kuwi sing wingi kowe sing muni arep neng mburi. Sing suwe aku kelingan lek do nyugondoke separo-separo kae terus tak onekke. Pak iki nang kene iki do ngingu pitik, silite ana silete yo. Metune ndoke kok separo-separo. Alah ngono nganti isin aku. ya kan saiki wis ora ya Heeh. Saiki wis mulai temata. nggih Saiki mau didhawuhi karo bapak panitia. nggih Kowe ngaturke durpres kae ning ngono kae. oh enten door press Ono oh niki door door press to Iya. oh kasur oh ya Nggih. mantap iki masih di door press ra Mas Landi niki ne ana angka-angkane napa-napane niku mboten Nggih. wonten. Gandeng mau jane sing disuwun nggon gara-gara aku ya lali nek lakon iki ki lakon terus bar limbukan terus lakon terus. Soale ponakane wis metu terus saka sore. Nggih. Mula apike durpresi ya neng limbukan iki. Oh nggih, niki panitiane pun nggih keturan saged apa minggah wonten ing niki panggung niki. Heeh. Di anu tok tembangke sithik. Oh, nggih. Karo Bapak panitia men samapta. Ya. Nggih, niki Engko bar tembang. tetembangan diteruske ya mak iya. Nggih. Karahinan apa jelame wau?
Anu sakarepmu iki ana sing nyuwun aja lamis. Oh nggih, Ah, bawani. Ning aku rapal bawani. Ora apa-apa nek kowe sing rapal ora apa-apa. Iya. Kaya wingi ana sing nyuwun lagu apa jenenge kae? Kembang apa kae? Kembang napa? Kae lho sing lagu gendingan kae lho. Heeh. Monggo ngekeki dit 500 ya tak balekke wong Alisa ra iso. Oh nggih, jambu napa? Jambu alas. Anu gending kembang jambu modiar kowe aku. Pamularse. Heeh, ladrang pamularse dawah gending ladrang kembang jambu. Langsung pucet raine Elisa. Iya pucet. Piye tok tampani ra 500 ah. Balekke wae Pak, balekke mbangane mlethek ndasku. Ya, mangga. Yen kowe Ndek kewajiban berat kowe. Napa? Monggo kowe bar nembang aja lamis iki. Nggih. Ngaturi Pak Wakil Bupati tindak ning dhuwur panggung. Oh nggih, siap. Wis urusana. Oke. Nek kowe kurang ajar awak dhewe ra iso dundang mrene meneh. Ya. Beres. Kudu sing sopan. Nggih, sopan wis sopan janji wis aku ya. Heeh. Becik Regane Pak Wakil Bupati ya wis ngejob awake dhewe. Kapan? Tak bunderi saiki nganti bolong. Agustus 2020. Wah, ya aku sedih jatuh pas eno. Ambo. Waduh. Nek ra ono aku engko mumet kowe mikir sejarah-sejarah. Sapa? Ngejak aku. Piye? Ya kowe ngejak aku ki tadi petingan ku nanti nggo mikir-mikir sing abot-abot nehno aku. Oh iya, siap. Iya. Aja dibuang aku eman-eman. Ora bakal tak buang kowe selawase pokoke. Nganti aku tuyuk-tuyuk nek aku isih iso mayang tetep tak jak. Yes. Ane ngopo ya payu? Ha iya. Wong wis Payu wis. tuyuk-tuyuk kowe ya wis tuwek wis ora ayu. Iya. Kaya terwelu. Termelu ki apa ngerti kok? Trewelu, aku reti mbiyen aku iso numpak apa sepur trewelu. Kelinci. Oh iya. Termelu. Nena. Mong walengku aja lamis. Neno. Yen kowe seneng lamis gampang kena ing bebantu. Tumraping pasrah. Tumraping sarawungan Neno. mbok aja demen lamis. Neno. Seneng lamis padha karo demen
Buka bonang, Mas. Yuk. Wis diaturake saiki penyanyi Bapak Wakil Bupati Semarang. Yo. Ayo monggo katuran tindak ana ing dhuwur panggung Mbak Elisa monggo. Yo monggo Pak Wakil Bupati yo ngger. Turuk turuk turuk.
Tuk tuk tuk. Sugeng dalu Pak Wakil Bupati. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih. Ajang atur napa kagem niki warga mriki Pak niki acara mesti dusun. Nggih. Mbok menawi wonten pangandikan menapa? Nggih, sekedap mawon nggih Mbak Elisa nggih. Nah Mbak Elisa niki ampun pinarak kersanipun teng mriki nggih Pak Ibu nggih. Nggih. Dikerjani sekali-sekali teng mriki ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu salam sejahtera katur sagunging para rawuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Wonten asalipun para pepundhen persepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satu dat kinabekten. Wonten asalipun panjenenganipun Bapak Sekretaris Kecamatan, Bapak Lurah, Sumrambas Doyo, para lembaga kelurahan wonten ing Pojoksari tansah kula hormati. Wontenipun Ketua Sedaya Panitia wontenipun acara Merti Desa wonten ing lingkungan RW Gangsal Rejosari tansah dadi hormatan sagunging para rawuh tansah kula hormati ugi Ki Seno Nugroho Sumrambas Doyo rombongan tansah dadi hormatan. Langsung kemawon awit betalipun sampun sauntawis dalu kepareng kula silaturahim ugi kala wau Pak Bupati sampun rawuh sampun ngendika wonten sedaya para rawuh kepareng kula ugi atas nami pemerintah daerah Kabupaten Semarang derek mangayu bagya wontenipun acara Merti Desa wonten ing Rejosari Kelurahan Pojoksari. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat ugi sedaya para rawuh tansah pinaringan sehat walafiat. Amin. Tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Tansah pinaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pembangunan wonten ing Kelurahan Pojoksari, Kecamatan Ambarawa desa tambah majeng. Insyaallah sedaya tambah sejahtera amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalih kepareng ugi kagem nguri-uri Kabupaten Jawi wontenipun pagelaran ringgit Poros Daun atas menika kanthi ugi program pemerintah daerah Kidalang bilih wonten setiap tahun menika wonten anggaran hibah kagem kesenian ugi. Tahun menika wonten 600 kelompok seni, wonten anggaran 6 miliar rupiah kagem nguri-uri Kabupaten Jawi. Kula nyuwun aplaus kagem panjenengan sedaya. Kejaya saya menika nampi kemawon kala wau ki kala dari panggen wonten ing Kecamatan Ambarawa kanthi program Kotaku. Alhamdulillah tahun menika ugi wonten anggaran kira langkung sekitar 44 miliar kagem noto wonten ing Kecamatan Ambarawa kanthi programipun panjenenganipun Bapak Bupati Semarang mugi saestu samangke saya tambah majeng manfaat kagem masyarakat wonten ing Kecamatan Ambarawa. Kula kinten uja kathah yang kula aturaken ingkang kathah mengke Mbak Elisa kalih sedaya para sinden ugi mengke kidalang ingkang kathah matur nuwun panjenengan sedaya. Kinten mekaten atur kula ing mbok bilih wonten atur kula ingkang kirang penggalih kepareng ugi kula nyuwun gunging samudra pangsami ingkang tanpi pepindha minangka sering ngatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kidalang nika kula mengke nyuwun lelagon Setya Tuhu kagem sedaya warga masyarakat wonten ing mriki ingkang nyanyi mengke Mbak Elisa. Ngoten nggih. Mekaten matur suwun. Nggih, matur suwun Pak Bupati, Wakil Bupati. Ini mau langsung turun? Oh, langsung turun, Pak. Aku mau dialog dikit ya. Mau langsung turun Pak, beneran? Sedikit ya Pak. Wah, ini ngomongin tentang apa Ambarawa nih Pak, senang ya. Kalau tahu tentang ini kan di dekat sama Monumen Palagan ya Pak ya. Yeah. Dan sebentar lagi tanggal 20 Oktober. 20 Oktober, terus nanti sebenarnya 20 Oktober pada tahun silam, biar ini semua jadi semangatnya orang sini Pak. Yeah. Karena perjuangan zaman dulu ada kolonel dulu waktu mengejar sekutu
Ya kan Nggih. dulu berhasil menumpas sekutu pada tahun 1965 waktu itu. Jadi semoga bisa menjadi masyarakat bisa bersatu juga. Jadi semangatnya masyarakat juga seperti itu ya, Pak. Nggih. Nggih. Jadi ini kan udah tanggal 20 Desember dan pada waktu itu 20 20 Oktober pada waktu itu 19 Desember 1965 bisa diusir gitu loh, sekutu bisa diusir dari Ambarawa dan Ambarawa sampai sekarang bisa bertahan kayak gitu. Semoga bisa bertahan. Nggih. Jadi intinipun nggih kawula dalah sedaya menika tansah nyuwun sareng-sareng njagi raos kebersamaan, Betul nggih. ugi njagi toleransi, njagi kerukunan kagem sareng-sareng bangun wonten ing Kabupaten Semarang. Nggih, amin. Nggih, Pak nggih. Nggih. Saha ingkang paling pungkasan kula nggih ngaturi pirsa bilih kala wau ki dalem ki ngendika sakmangke wonten ing tanggal 21 Agustus 2022 Pak. Nggih. Nika pemerintah daerah ugi sampun nderek napa niku nyuwun pambiyantu ki dalang mengke ugi pentas wonten Kabupaten Semarang atas nami pemerintah daerah Kabupaten Semarang pun dipun napa niki ditaleni munan. Iki dalang nggih. Udah Tanggal di DP, 21 Pak, Agustus ya? 2020. Berarti udah pasti. Oh, Mugi-mugi iya. saged saestu ngregaken ending swasana wonten ing Kabupaten Semarang. Mekaten Nggih, Mbak Elisa. terima kasih Pak Matur suwun Wakil. nggih. Bupati, Nggih. nggih. Boten nembang kalih kula. Nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Wis. Tak kira arep takon apa malah ngecepyak. Ngecep ya. Ayo, Yo kowe iki jane arep ngomongke kuwi. Nyeritake apa ki mau? Iki kan kuwi ning cedhak kene, Pak. Jadi itu rutenya tuh di sini. Wis, Kolonel Sudirman itu loh. Oh, iya. Nyeritain itu. Oh, perjuangan biyen. Pak. Iya, perjuangan dulu. Aku iki anggere wis entuk amplop kok terus ngecepyak wae. Yo semangat, Pak. Jelas lah. Kuwi wis Setya umum. tuhu ning ora penak-enak kapenak. Ya, setya tuhu kudu tok aturake. Nggih. Wis setya tok tuku. tampa to amplope? Niki sampun. Ayo wis. Iya. Nggih, sakniki setya tuhu, Pak. Lah iya no Pak Wakil Bupati Nenggo kok ya. Nggih. Kula Ya. piyambak napa kalih kancane? Es di amplope ditampa dhewe kok golek kanca. Diporo nggih saged to. Aja wis kuwi tanggung jawabmu Nggih, dhewe kok. siap, Ya. siap. Tapi aku tak buka meneh. Wah, lah ya iki. Sinden nek ora akeh hafalane ya kuwi. Hafalane ya ming gubuk asmara. Lali janjine, podang kuning, ya setya tuhu ya kudu. Ya. Pamintaku. Nah, ndak do disepelekke sa. Ya. Masita asih. Alah dene otake otak S2. Atut Atut runtut tansah reruntungan ing sarina ing sarina lan wangine datan kinggang datan kinggang sarang saratmu lamun lamun adoh caketing ati yen cedhak yen cedhak tansah mulat sida sida asih pindha mimi Pindha mimilan mintuna ayo ayo
yo bareng nimasana tepi wajib Ya, sida. sida asih Brayan. Ya, mangga. Aku Kang setya satuhu wit biyen nganti saiki ing bebasane benteng kapang okonor sumunan antapku andika pangalamanku lahir batin kuwus nyata mangsa mune kurarana kandha yati pasaksene rika rahayu mugi lesayu iya ngene mugi antuk berkahe widi ati kompong tansah limpah
mugi lestari yo mugi entuk berkahing widi andi komo tansah nimbang banyu setya kula tansah nglak-lami. ya matur suwun Mbak Elisa ya ngaturke pangapunten karo Pak Wakil Bupati ya Nggih, nyuwun pangapunten dereng hafal nggih Pak Bupati, Wakil Bupati. Besok. Sakedhok-kedhokipun mengke kula Apa? ngapalke. Sik apa piye? Sakedhok-kedhokipun mengke kula Sagaduk-gadukipun. Sing sakedhok-kedhokipun. arep gedhok-gedhoke sapa? Gedhok-gedhok. Sagaduk-gadukipun kok sak gedhok-gedhokipun. Sakedhok-kedhokipun mengke kula latin meleh nggih. Enggak apa-apa. Ya. Arang sing jeneng seni yo banget kok ya sa. Lah nggih. Tembang kuwi nganti pira? Kedah. Karyane Pak Narto Sabdo dhewe nek diitungi 800 karya. Lho kuwi. 800 karya. Oh, kurang lebih semono kuwi. Yo bukune we papat secilet wae yo mumet endas nek mikir sorry meneh. Mumet mustakane nek mikirke kabeh judule ra mungkin hafal, Pak. Mustakane sapa? Kula. Nek awake dhewe iki aja dibasake. Lah jare sing apik mustaka. Sirah nek ngene dhewe. Oh ning ngene dhewe sirah. Oh ngene dhewe nggon aku karo nggonamu. Heeh. Oh, Nek iya, nggonamu sirah. Nek nggon aku ndas, ha ta? Oh iya. Mbane tok disiki lu wong tak disiki. Nggonmu mustaka wis. Ya, matur nuwun Mbak Elisa. Nggih. Pon iki? Ya, kowe kembali sik mengko ngundi apa Door press. Di akhir limbukan ya. Nggih, Ya, siap. engko ndak ngentek-entekke wektu nek ora di akhir limbukan ya. Yo saiki gentenan Mbak. Sapa? Agnes ki ana sing nyuwun.